jegur disosor mentok. Jawa Timuran mentok. Awakku lemu rupaku ayu wis kesuwur bokongku semok. Lho, ngerti sik ngono lho. Mergo dhek iki lagi to wong. Kayak ora semok. Tak mongi. Begitu Prabowo ini bokongku semok. Leng, lek masuk ya. Kayak iso ngono lho. Iso. Ana kurungan ke wadah apa? Ayo. Ana kurungan ku wadah manuk. Manuk gede, manuke sapa? Manuk gede, manuke dalange. Asik. Makasih. Terah ki nek terah Mataram ki kaya ngene iki. Pripun? Kuwi bintang ki lambange apa? Bintang nika lambangipun lara sirah. Sik to. Lah Kowe iki bintang kula nek ngunjuk puyan mesti bintang 7 no lambangipun. ora tegese kuwi ora tandha. Oh niku anu abdi dalem to, Pak? Iya. Nggih. Heeh. Ngoten. Busanamu apik. Nggih, alhamdulillah. Wong sing beda. Kuwi ora gawe sabuk timang to. Nggih, leres. Rupane ana kuning ana ijo. Leres. Kluthuk. Sabukmu apa, Bos? Kuning tok. Pak. Walah ya iki kowe iki ora lah kowe iki mesti kleru lek nggo sabuk timang. Sabuk timang kowe ngerti? Timang titinen sadurunge mangkat. Ngono lho. Sabuk usapen kowe semproten lenga wangi ben ambumu ora kaya buk, ngono lho. Karepe ngono kuwi jarwa dosoke ngoten. Timang ki setitinen sadurunge mangkat, mulo dieling-eling. Lambimu kok jonjeng to iki? Kok gak padha ki kok sing gak padha klambine apa bangke aku? Ora kuwi stagene ya ora padha lho kuwi. Napa, Pak? Stagene ya ora padha. Loh, beten-beten lho, Pak. Ning niki anu senengane polosan ngeten iki. Oh, padha polosan Nggih. oleh dicampuri mendeme kecepatan gua. ning ora tetep enek bedane tadi. Mongko tunggal to. Nggih, Tunggal darah, tunggal daging. Menika sak gowok sak sogok kalih kula. Sing bedake apa lek kok rupane kok beda, terus pola pikire ya beda. Nek sampean ra ketara. Nggih. Wong sing punya intelektual. Nggih. Lah kae intelek. Loh. Panjenengan ki ampun bedak-bedake to, Mas. Ya ora kok bedake Kula nyatane ra ki coba. nek panjenengan sok bedak-bedake dulur kula sepuh niku kula niku nggih melu seneng. Lalu sang dasmu. Ya melu pegel. Melu pegel ki seneng ki nek umpama seneng ya eling nek pas ora seneng. Ngoten lho, Pak. Ora tegese beda to, praupane beda. Nggih. Terus iyone ya beda. Nggih. Kae babar pisan ora duwe iyon lho. Sorote iki renek. Jangan melihat casingnya, Mas. Gusti Allah niku nyipta umatipun mesti ora mungkin anek sing padha. Nek Gusti Allah ki nyipta umate kok padha kabeh, iso-iso bojone tanggane barang kleru iki engko. Oh ngono. Dadi mula dibedakne ngeten iki, biarpun sak petarangan, pitik niku nek ngendhok padha putihe ndoke ning nek netes beda rupane. Oh. Niki, Pak. Dadi jane bakale padha ya. Loh, dunia itu dibagi ada dua, enek elek, enek apik. Nah, niki sing apik, niki sing elek. Betul. Enten sing waras, enten sing edan. Ya mong kari dhek trima apa ora didapuk sing ala kuwi. Loh, sedaya nika nek nuwun sewu, Pak. Nek angger kok atine niku apa wae diterima. Niki pacobaning Gusti mesti bakale diwehi mulya. Niki lho, Pak. Ning aku ngrasake kowe karo kluthuk ki mulya kluthuk. Weh, panjenengan kok ngoten lho, Mas? Tuk, Dalam rene. Awakmu bar ngelokne ngelem. Piye? Bar ngelokne terus. Ora kok aku ngelokke iki kuwi ora tegese kowe karo klitik ki sik mulya awakmu. Kok saged. Kowe ki nrimo. Kluthuk ki kaya klitike nek sing mungah-mungah kaya sing angel ngono ki eneng. nggih. Lakune uripe kaya nek sing angel ngono apa piye? Kula niku nrimo, Pak. Jenenge menungso niku kudu nrimo padha karo warga masyarakat pecuk menika. Lah iki lho. Wong pecuk niku lek jenengan tingali niki wong trimo. Weh, nampa apa anane? Jangan tingali to. Sayek seko kapti, Lah iki. duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, tidak Iya. membedakan antara satu dengan yang lainnya. Orang beda-bedake endi pangkat, endi Di masyarakat, endi sugih, endi melarat. Sing penting lek wis bersih desa ing dalu menika kabeh besok selamat donya akhirat. Amin, amin. Ngono sing digoleki ya, Le. Loh, pripun to? Kula Kok ngerti kowe? Loh, kula niku sawise dagelan metu ka pawon niku pikiran kula cerdas, Pak. Dagelan kok metu kok pawon piye to, Pak? Iki mau metu beluk tok iki tak kira. Lah kowe iki ya wis diomongi liwat ngarep. Wo, kowe arepe goleki Mak Maryuni kowe mesti. Layakno kok lehmu ndepis-depis ning pawon ra umum kowe. Ya, kowe milih Maryuni apa Lekmi?
Aku asli iki loro-lorone. Apa iya? Pokoke ambune remason tok wong loro. Bangsa. Sapa saja kok akrab karo sapa, Mas? Akrab lek Maryuni tukang ngudek apa sego lho. Pak Maryuni. Nah. Mergo kerepe lek mutanggapan ning kene. Kulo niku kadang-kadang ngeten, Pak. Masun. Kulo niku kadang-kadang niku isin. Pecuk iki padha karo dulur kulo kabeh teng mriki. Kaya omah. Lho nggih lho, Bos. Mbah Lurah Anam. Terus Mbah apa jenenge iki? Lurah Tanggung, kabeh para lurah-lurah Lenggah kabeh. Lho kuwi lho. Pak Mandor, sapa jenenge iki? Pak Solikin ya kanca plek. Niku jan wis jan jos kabeh niku kaya dulur. Dadi kula niku ing dalu menika, menteng pecuk niku ya bingung kula niku. Saya wau dirawuhi Bapak Wabub. Pak Wabub nggih rawuh. Ya kaya dulur. Mbah Lurah Gebang nggih rawuh, Mbah Lurah-lurah seluruh kecamatan Pakel nggih. Nggih to, Pak? Kenal kabeh. Loh, kula niku meh 15 tahun nyambut kiring Tulungagung, Piye Pak. to Mas Gondrong iki? Ngantek saiki ya ora leren jenengan ya ora lali kula ndereke jenengan. Iki lho Iya mboten. iya bener. Iki tenanan lho Mas Sun. Iya iya. Ya kowe ngetokne aku percaya. Lah nggih lho. Ning- Kula niku lek karo Tulungagung wis kaya-kaya sedulur kabeh, Pak. Dadi kula ngantek bingung apa sing arep tak wehne iki apa. Ora usah bingung, kene iki sing penting senimane mlaku, budayane mlaku. Kowe nek bingung arepe mbales apa-apa, kowe tak dudoi. Ora usah mbales dhuwit. Mbales tenaga. Angger kok pecuk ki nanggap ping 10, mbok gratis siji kuwi wis seneng. Sik to. Ya ta? Omongmu aja sembrono. Lho, nanggap ping 10 gratis siji. Wah, seneng wong pecuk. Kapok kene iki wayangane 3 tahun pisan biasane. Ayo ora ngenteni ora tele-tele. Sido Eh. bokok. Apa, Pak? Kuwi karo penangkap dititeni lho ngomong ngono iki. Nah. Kok ping 10 ditangkap ping 10 ora kok Gratis gratis siji. ki. Siji ora bayaran, siji bayaran. Dadi padha Sing dum-dumane. jleput aku. Kak ngeten Bos, bersih desa. Piye? Bersih desa pecuk ki hebat ki, pembangunane hebat. Alhamdulillah. Bali desane ya jos. Amin amin. Saiki mu ya masyarakate ya istimewa senajan to udan kaya ngene nyatane masyarakat ya sayek saka kapti Semangat. klumpuk ning bali desa tetep semangat. Nggih. Yang patut diacungi jempol menika. Omong Aku- apa sing mecotot lho. Aku lek omong-omongan terus panganane metu iki bingung aku ya. Kowe iki nyambut gawe sik, mripat ki ora usah nyawang rono. Mau ya. Wong wis jelas rawon wis ning kono Mau. dicepakke. Pak ya apa gedang tok aku mau ngono. Kene ganon pirang rene siji ya. Ini Pak ngambil le nduk. Ora ora biar. Guyon, guyon. Kene stok nduk. Guyon. Ora, wong kowe ngrembug iki kok. Kowe ngisin-ngisini panitia kowe. Badhe darno, Pak. Oh ya Ngeten. ora sik to kuwi tak enek makna. Oh, Lah kok iya. penjalan kan mundutke no badhe Tiba Ya darno. ben digoreng. Tiba sing luwe malah dalange asine. Kowe iki aja ngenyek Masun Gondrong iki piyayine Jangkrik ade. sopan. Kok Sopan ya perkara sopan ngene. tapi kene jelasnya apa-apa malah kono nyun Lah sitok. kowe marahi nyawang iki kok Wong rumangsamu. diomongi tak omongi. Nek Setu- umpama besok kuwi kowe ora keseneng ya aja omong ning panggung. Aku sing tak omong iki. Etikamu digawe, Pak. Aku sing tak omong iki Mbah Lurah iki lho, Mbah Lurah Anam iki pancen Mbah Lurah sing jos. Lah Aku nyapa. adimu. Roh nyapa Kok ndak. kok ngene. Lah yo nyapa ndak aku ngomong kuwi. Ngeten Pak Sun. Kok arepe ngelungne aja ora tega. Potre yo nesu. Kowe seneng aku luwe. Kene. Kok. Lah sembarang kuwi mau. Kok wis sesuk nesu golek dagelan liya. Ya ora. Yo Ya ora. Ayo, kene kono. Bali desane apik. Awe Pak, lho, nun sewu jan tingali, sokone jan tingali gede-gedene sakmene. Yen didelok iki jumlahe pinten iki? 16. Terus 16 ki angkane 1 karo 6 yen dijumlah pitu. 7 ki insyaallah besok warga masyarakat Pecuk bakal oleh pitulungan saka siji lan sijine dan bakal oleh pitulungan saka Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pitu ki ya tujuan. Tujuane bakal Tujuane bakal kasil. diijabahi, tujuane bakal kasil. Sing dadi petani besok bakal panene akeh, sing dadi peternak besok bakal hasilnya ya akeh, sing dadi pejabat besok bakal mundak mumpangkatne. Nah ya kuwi apik Pecuk niki Pak. Dadi mulane samu barang niku wis temu sasmita Pak. Dadi ming perkara angka. Lho iya lho. Nek gondaran beda ya. Bedone. Tapi Mas Gondrong daharanipun penjan pundhut Iki ra eneng panganan. Nah, to. nggih. Ya ya. Nah, Kroso. Sego. Itu aja. Sego to. Sego ki padha karo buga. Lek sego buga kuwi kena diarani bakal nek wis sego ki arepe dipangan. Kowe ngerti jarwo dosoke tembung? Ngeres. Sego. Sego ki masyarakat kene masyarakat Pecuk ngriki se ki saka tembung sekolah.
Dadi generasi bangsa ora bakal ninggalke sekolahan. Akademik itu yang selalu diutamakan. Iya, iya. Pendidikan. Pendidikan yang selalu diutamakan. Mulane insya Allah ke depannya Pecuk ki akan mencetuskan generasi bangsa yang berguna bagi nusa dan bangsa Indonesia. Mergo akeh sing padha ning akademik. Nggih lho, Iki lho, Bos. Pak. Ah, Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Loh, Ki sego. sego, go ki gotong royong sudah terbukti nyatane bersih desa ing dalu menika endi sugih endi mlarat kabeh nyawiji dadi siji gemah ripah loh jinawi nyambut gawe piye pamrih ramene bersih desa ing taun iki. Kerja bakti siji. Kerja bakti bareng, Gotong royong siji. gotong royong bareng, Rekoso siji. rekoso bareng Pak, Junjung siji. junjung kabeh, Lho ki lho, urunan siji. urunan kabeh. Lho ki lho, Pak. Ana daging. Daging itu daki saka tembung dangan. Muga-muga sawise Saya bersih Apa dayo? dangan. Dangang. Dangan ki sehat. Dangang. Dangan. Iya. Dadi insya Allah warga mereka Pecuk ki pinaringan sehat. Wong lek wis sehat insya Allah gampang golek rezeki. Alhamdulillah. Geng. Geng ki jogging. Dadi Jogging ki olahraga. olahraga. Betul. Mulane sehat ki mergo kulino jogging. Ngono lho. Iya Kok Pak? iso geng jogging lho. Jogging lho. Wong lek sehat jogging, lek ra sehat mesti mek klumprak-klumpruk tok. Bener Pak? Gini bener? Iya bener. Lagi. Heh, Lu ngengkel ya, men. pasal 378. Napa niku? Tiap orang yang menghina seseorang baik tulisan maupun lesan itu kena pasal. Akhirnya apa? Sik, Pasal piro? pasal 378 ini 378 ki penipuan, ora roh lu ngengkel. Loh. Kowe iki manut aku. Ora iso. Heeh. 378 ki penipuan. Lho, Lah, iya. 303 perjudian. 362. 362 ki pencurian. Loh, Kok apal sampai? apa lu aku tahu di penjara. Tak kira nebus aku. Lek sing sama sing Wes, sampean kowe kena pasal pasal lho, Bos. 351. Kaya ngene iki sampean ngengkel ngene iki kena pasal ngene iki. Lah ya kowe iki kena pasal. Iya lho, sampean yo kena pasal. Pasal Pasal piro? apa? Kena pasal 521. Apa Pasal kowe? apa? Pakan pitik. Sampean ki dadi Mosok masun Kok iso betul kaya pur. Wong sing getak iki kowe lho. Kowe iki ngenekne penghinaan karo aku to. napa pasal? Lah ya kuwi mang mulane kowe diancam penjara 2 minggu sampai 4 bulan Malah dengan tujuan denda 500 kene. Kono silene sinden ini 500. Dalam rampok sampean jane iki. Lah piye kok? Yo ora iso kok yo. Lah timbang tak cowok. anu bos, nyoh ngene wis iki kekno timbangku sesuk aku ora digandengan. Lah ya Wis sesuk nek dilaporne kena undang-undang lah ya Kene. kowe mending ngono to. ngono lho kowe iki kleru lek ngawur. ngono. Sik. Hmm. Gila kowe. Sik deloken napa dit piro ndi amplopmu mun ndi? Tak golekne. Sing enak awakmu ya. Wong iki aja sok anu. Piro lehmu njaluk piro? Enak. Tak fotone ben. Nek piro mau nek 200. piro? 500. Denda 500. ah. Apa tak videone ben iki pemerasan iki iki. Ora iso. Nah, gila. Dalang rampok gila. Pemerasan. Kowe iki Bukti dicekno kena kuat, pasal bukti kok. kuat. Dalang pemerasan dagelan. Kaum kecil diperas gila dalangnya gila. Ini pasal ya. Ayo. Wis, Kan. iki kena Iya lagi, pasal, kena iya pasal. lho. Iya. Pemerasan. Kira bawa baliknya tak iki lah ngantek Iya, rasa balik nih, kira sebarnya kok ndi. Ya Wah, wis viral lho Pak, viral lho. Dalangnya gila. Anu Mas. mulane kok nek ngomongne sing ngati-ngati lho ya, timbang kena pasal lho. Lah aku ki sarjana hukum lho. Baliknya pera gila. Ya mengko kok Rasa aku saiki. engko didelok omongmu Kak kok saiki. piye. Kira ngantek ranu tak share saiki share. Ayo. Viral lho Pak, Viral. viral lho. Baliknya pera iki. Baliknya pera. Iku lho, Viral ya bilih ora balekne aku nyapa Baliknya kok. mlebu penjara sampean coba. Lho sing kena pasal ki kowe kok. Iki jane HP sapa wangel di video iki. Kowe iki ya goblok ya ramjokan. Kok terang ngono ya mbok delok kok iso. Kuwi mang daging. Lah iya ya Pak. Hati-hati lho ya lho. Ngetak kena pasalnya lho kok. Pasal 2018 KUHP. pasal apa iki? Kuwi pasal nalika dhek iki gamelane kadol ya kuwi. 2018 kuwi. Oh, pasal kliwon. Dados ngeten lho Pak. Nggih, Pak. Ana daging to? Piye nggih? Tak bacokne kembang turi. Pundi to Pak? Iki lho. Wah, masyaallah dalang iki ya Kuwi teliti lho bonggone ya. lho. Bos ngantuk, Bos. Iya ya, kembang turi Mas, maksudnya pecel iki lho, pecel. Pecel. Daharane iki pecel Kem kembang. ki kembalilah. Hmm. Kita harus ingat jas merah, jangan melupakan sejarah. Wus. Hati-hati lho kena pasal lho. Lho, Kak, tahu, betul kena pasal. Tur ki tutur, wong tuwek kudu nuturi cah nom ya kudu manut tuturi wong tuwek. Riki rina wengi wong kiri tasah ndedonga marang Gusti miturut karo kapitayane dewi-dewi. Nggih, Pak. Wontenipun turi lajeng menapa Pak? Kerupuk. Eneng kulupan, Kulupane napa niku? capar. Capar Mas. Saki capek cita-citamu setinggi langit. Masyaallah.
Parki saka tembung paringono keselamatan, paringono rezeki kang linuwih, pargamekan pecuk ing dalu menika. Alhamdulillah, Masya Allah, ya ampun. Sambel. Sambal menika sambung tuwuh, tegese sambung silaturahmi, sinergi antara pejabat dengan masyarakat. Iki, Insya Allah ora bedak-bedake. Ya ampun, Jong, ojo Bel. nganti sini-sini. Bel menika umbel. Bel itu beleyan. Tuk. KUHP. Bel menika saka tembung belean. Belean terhadap generasi muda itu tidak dengan kekerasan tapi dengan kelembutan. Nih, iku ora cepet iki kok. Wontenipun sambel lajeng dipun tumpangi nggih menika krupuk. Kru menika kruntal-kruntel. Tegese wong kene seneng kruntal-kruntel karo keluargane dhewe ora karo bojone tanggane. Dadi insyaallah kene menanamkan jiwa silaturahmi yang tinggi, Pak. Slametane gawe sego buceng. Buceng menika yen mlebu kudu kenceng. Yen iya ngomong iya, yen ora ngomong ora. Lah iki lho. Dikencenge atine, dikencenge pikirane, Pak. Oh. Ngoten lho, Kok tekan Pasun. buceng. Buceng tumes, buceng tumes. Mlebune kenceng, metune lemes. Dadi menika Kuwi apa? Kok iso? Eh? Kok metune lemes ki apa? tukang jahit ya, tukang jahit. Dadi lek bolake daleme kenceng tak metu selama Pak. Oh iya. Apik. Iki teko buceng teh. Wonten niki. Wis to, Pak. Lho, kok sik to. Wontenipun slametan non sewu jenengan. Iki eneng kambil. Kam menika Cengkir. Cengkir iki kudu ngencengke pikir, Pak. Heeh. Dadi masyarakat ya kudu dikecengne pikire, dadi pejabat ya kudu dikecengne pikire. Insyaallah punya porsi masing-masing antara masyarakat dan pejabat. Ben ora menggak-menggo. Ben bener menggak-menggak. Ben bener ngener karo barang sing Leres bener. maksud gondrong nggih menika. Eneng gedang. Gedang menika gegayuhane muga-muga pinaringan pepadang. Alhamdulillah. Ya ampun. Kasih wonten mleh, Pak. Enek apa? Putih-putih ki apa iki? Putih-putih. Beras. Beras menika bersama-sama. Berat sama dijinjing, berat sama dipikul, Dipikul, ringan sama dijinjing. Ras menika saka tembung rasio, pemikiran, pola pemikirane wong mriki sudah maju-maju, Pak. Niki lho, Pak. Ada ember. Ember menika ember. Ember menika emansipasi. Persamaan gender sudah ditanamkan, ora ana perbedaan antara wong wedok karo wong lanang. Tapi saling menghormati wong wedok ya menghargai wong lanang ya menghormati wong wedok. Mergo sing diarani wedok kuwi, Diawe kudu ndodok. sing kakung iso diarani lanang. Lanang ki kudu lancip aja golek menang. Nah iki lho, Pak. Iki lho. Pinter. Mosok lek wedoke diawe kudu ndodok. Lho iya no, wong wedok kudu bukti, Pak. Bojo kula nun sewu lho. Tak awe ngene, ora trimo ndodok, Pak. Piye, Mas? Brangkang. Bojomu. Saking lek bekti ya. Ora wancen ya setruke kumat tak bojo kula. Alhamdulillah. Lah matamu. Duit iki teruse piye? Wis Pak, ngeten, Bos. Nah iki duit ki aja Pun dikira sing yo. wigati Mbah Nuwun, Mbah Anam, Mbah Lurah Anam. Mbah Anam, Pak Wabub tasih lenggah nggih. Loh, Pak Wabu pun tindak kok. Pun kundur. Oh, pun nggih. sing lenggah ki Mbah Anam. Mbah Anam makasih Mbah Anam menika. Mbah lurah-lurah sekecamatan. Kecamatan Pakel. Sebut asmane sapa? Mbah Anam. Wong tau diundang kabeh to. Sampun. Ning ra karo aku to. Boten, jenengan lagi begini Pak. Sampean ki rencanane sok ben ngriki mulai iki tahun 2044. Suwi men to, Bos, kok iso. Ya ora Kok tahun ngarep ngono lho. Iya. Tahun ngarep ngoten. Mula kersanipun adem suasananipun. Niku lak kula mboten Aku- piyambak. Biasane ki pira swara ki lanang. Ngawur ae. Iki ki ora kok sinden. Iki lho nyewakne lampu lho. Malam dasmu. Ngawur ae kok iso. Kene. Minor ini, wis ini. kok, minor. Nih, wis ta. Minor. Kok kaya lingkuh nonton ini. Suwe ra cethuk bocah iki aku. Iki tembange turi putih ya coba kene. Robor ini Janes. Turi putih. Was, kompak drame. Turi putih ditandur ning kebon agung. Ayo, Aku. matane. Lho ket mau wis dijak rene kok iso. Lah kan biasanya Mas Prap. foto. Piye to iki? Mene piye, Bang? Aja kowe kok nek omong akeh kena Muni pasal. lho. matane. Nggih. Pasal KUHP 523. Penghinaan undang-undang ITE lho. 200 heeh. Oh. Kok video neh iku kok iso. Jane Iki ngomong sak omong kok kena pasal iki. Lah iya, no. maksudnya apa? Pancen Saiki ki usume pasal. Saiki dalang ikulino sapa pasal lemu. Ya pasal Boyolangu ya pasal ngono. Coba jajali. Iso to? Iya, Mas. Sinden ora iso. Iya, Jajal. sepurane lho, Mas. Awet dhewe kudu. Ngaran kemayu nih. Turi putih. Turi. Apa sih? Kowe basa ngene Nih, kelingan. tak mongi. Ya apa? Untung mbok pager barang lho. Contonen Kan modern. Modern iki. apa? Fashion lho. Bojoki niru awakmu berarti. piye? Lho kan ya apik berarti noto.
Apik fashion piye? ambek Bojoku penampilan. niru awakmu untune dikawat to. Terus? Lah ngene pas udan kok sambar bledek lambene. Lah rambuke grono kok iso mangsane. Coba Sarah. Ken koyo. Nadanya itu dipaske to, Pak. Turi putih, Nah, ngoten lho. Jak ampun. turi putih. Nah, melu nom sithik. Ditandur neng kebon agung. Jenengan iki kok ngekso lho. Kok iso? Anu Apa? gondrong aja mbocak nyanyi. Loh, dia itu pengen menyatu kok iso. Ayo jajal. Turi putih, ditandur neng kebon agung. Mbok ira gambange apa? Ya, bener. Bener tuh Mas? Ya. Iya. Iso tenan lho ya. Insya Allah. Kudu aja mleset lho. Iya Mas, kan ono sampean Nah. kan biasanya dampingi aku. Bener, Iya, bener. Bener. Ojo anu Ojo mleset. sampai isini-sini loh. Iya. Sampai niki masku sing tak tresnani awit aku cilik sampai gede Ya, loh. bener. Kekompakan persaudaraan Ya, iki ya, lho ya. mesti kan Ya, ya. kudu didodono masyarakat. bener. Ora ra. Bener. Udah itu grupmu kekompakan. Loh, maksudnya niki bersaudara niki lho Pak De, ora kok mergo grup-grupan. Kan kula seneng keakraban, kerukunan grup. Proboe grupe liya lho. Oh, Grupe sopo? asli sing mempecah belah grup iki lho asli. Angger dagelan ketok apik-apik kon pisah. Ya, modele golek sing murah harapan. Asem tenan. Awak dhewe ku wis persatuan lho. Nah. Pasal Sampean Ya, kayak gitu. Aja. kowe kok ngelokno aku kering pasal lho ya. Ana genteng, ana genteng, ana genteng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Mbah Anam. Ya ngene iki lho dol tinuku jenenge kekompakan. Ya, ya. Ana kerdus digawe apa? Ana kencas wadahe TV gede TV-ne sapa? TV gede TV-ne Mbah Anam. TV gede TV-ne Mbah Anam. ana garasi digawe apa? Ana garasi ada mobil. Mobil gede mobile sapa? Mobil gede mobile Mbah Anam. Mobil gede Mobile Mbah Anam. ana kandang digawe apa ni? Ana kandang ada sapi. Sapi gede sapine sapa? Sapi gede sapine Mbah Anam. Alon. Ni kudu Iya pas lho. Mas, iya. Ana kurungan ke wadah apa? Ana kurungan kewadah manuk. Manuk gede manuke sapa? Liyane kuwi lho, Jawa. Ana lemari Ya, kok saur. ke wadah apa ni? Ana lemari kewadah klambi. Klambi gede klambine sapa? Klambi gede klambine Mbah Anam. Iso lho. Iso. Ana kurungan ke wadah apa? Ayo. Ana kurungan kewadah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke dalange. Kok iso lho. Kowe tau nginceng po? Iki mesti ra penak kok iso. Manuk ketimane Pak Bendung ngono. Digoleki to iso. Ora kok manuke. Wah, ya bingung apa ya? Kudune apa Mas? Loh. Manuk gede ki ya manuk sing Lah ya sapa? maksudnya Nah. dengenan mana gede ning mangan lho. Nah kuwi kudu didelok. Iki rambut
Iki rambut yang dibasake jenenge apa? Iki rambut basane rekmo. Rambut dawa tingke apa? Rambut dawa nggo susu tumo. Hei, kudu dijaga. Lah Joko itu tumo tok bojoku malah coro kabeh. Iki gulu yang dibasake namine napa? Iki gulu basane jangga. Gulu iki kemangan sego. Go mangan boto cah iki bongko. Peh, iki sing apik. Ra penak. Jenenge poso ngono lho. Poso. Kok sing apik-apik. Sitok Kas. Gak. Iki tangan. Sana tadi. Basane apa duk? Iki tangan basane asto. Tangan gemuluk sego. Yen tangan kiwa nggo ngoperasi gua. Ki apa? Ayo jelaske sing apik lho. Delok pitik ngendok, delok pitik ngendok. Oh nggih duduli ngono Delok pitik ngendok kan. Ya ampun, ya ampun. Eh, Ngono ki ya didelok lho. Nih, Nih. tangan kiwa ngoperasi gue maksudnya gue apa? Delok pitik lho ngendok lho Pak nggo anu nutul Ngendok iku lho Pak De kan dingenek nang diowok-owok. Nah, iki lho kok basamu dewa-dewa. Ya maksudnya kan ya Kowe iki malah didiowok. Ora dewa-dewa. Dirogo ya. Masalah. Sing bener ki disogok. Ya kan ngoten lho Pak De Nyeromoh maksudnya. dah. Ya gak, ya ancen basaku ngene kan ya. Iya. Awak Ya dhewe kok gulu ki ning dodo to, wong kok gulu kok ning asta. Iya. Siap nih. Apa, Siap Mas? ini ya. Aku kangen mbak kamu ki Alhamdulillah sehat. nembang ngono nih, nembang apa iki? Jawa Timuran. Jawa Timuran. Iya. Ya wis iso ta Ayo. biasane lek Jawa Timuran. Ya apa. Awake dhewe anu ya Bos ya, anu gawe ludrukan ya. Kenal. Ludruk. Bisa. Bisa. Awakmu apa nih? Jula-juli. Jula-juli. Ludrukan. Jula-juli terus engko rong kidungan terus Terus bareng ngono bablas. bablas nih Ya. Cerita. fragmen. Iya, iya. Oke. Saja. siap. Pramene jelas nih pramene apa? Ratapan anak tiri. Lah, Ya biasanya apa Ra- Mas? Rahman iki digawe ceritane iki rumah tangga sing ora tau tanggap. Lah yo ngono. Kekerasan dalam Kehidupan. ya, kekerasan Robo dalam dadi rumah apa? Ya aku bojone lho Pak De. Oh iya. Bojone antara niki sapa sing tangga. Aku ayahe. Surabaya. Aku anake. Awakmu anu Bojoku. bojoku. Oh, Ya. bojone sampean. Surabaya. Lah aku. Eh? Aku dadi apa? Bakul kopi. Bajingan. Mas aku kok dapuk pura apa aku tuh kentongan. Iya sing ngeten mandelok sik sutradara. Apa modelmu kayak bojone jilah nopo piye kok? No. Monggo Mas Diki. Cek. Ludrukan apa iki? No. Ludrukan. Dalam rumah tangga. Surabaya nih. Dadi apa iki? Ya enggak. Yo kuwi tak ajari. Saya. Iki ngremong apa? Sik. Iki ngremong. Ngedung. Ngedung. Kowe iki ngitung. Ngedung. Ora kok ngremong ya. Ngedung. Ya. Ya apa arek kira. Gak tepak blas iku. Ya apa iki? Saya turun. Ate ngitung tancep apa pertama? Kaya Sing dagelan. apik iki malah Kidung Manggala. Ora mengko kadung dikidungi kok Jula-juli sik rong Jula-juli amban. sik. Oh. Kok. Pos-posan Pak De. Ya jula-juli Eh, to. teko, pos apa? Pos kampling. Rumah sik ta mangkane kate dimulai kok aja ngomong ae. Lah aku sutradara ya. Dong plak mudeng tak ketak. Ya ngono wae. Pas. Nah, ya ngono lho. Ya ngono. Lelo. Parikane apa? Ya manut contonge kene to. Lah iya te genahne ngono. Contohnya apa? Iki lho. Cangkemmu. Heeh. Cangkemku maksudnya Mas ya. Contoh. Tuk. Iya iya. Boh, bocah omong-omongan. Lunggah-lungguh tak. Awan-awan. Oh, sik ta. Oh, urung. Wong bengi yo awan kok iso. Parikane lho. Yo dhewe-dhewe enek parikan jarek lurek suwek pinggire. Kadung dilirik wis ana sing duwe. Nah, aku ya iso go. Awan-awan aja mangan nangka. Nangka mono sing duwe gizi. Ki ora pas to, Pak.
pokan karo kok sing digisi iki lho. Lho lah iya to. Masak ngene kok yo larang to, Yan. Aja botone bakul kopi. Ayo, Jan. Tuku tahu aja mlayu. Prop ganti varian sing anyar. Anyar iki rungono dhisik. Pancen Oh, dalane suwe-suwe tak bongor lho iki temenan. Aja. Lho aku nembang titik-titik kok iso gak oleh. Aja pancen kuwi krungune las pancen kuwi delaki sebentar lagi saya tuwek saya kopok nek. Aja. Dirungono dhisik Pak. Ngono, Mas Sun. Tahu yo kaya wis suwi to. Pak, sampean aja ngrusui. Iki nek kadung nesu sampean diperkosa bar lho sampean. Iya malah gak ngatasi sampean. Ayo. Masih tahu iki identitasku lho. Iya, Bos. Perkara tahu kok ket mang gila. Ora boleh nesu kaya terenggiling. Wah, iki nek kadung ra konangan wong mekrok ngene. Tuku tahu aja mlayu tahu logor disosor mentok. Jawa Timuran. Mentok. Awakku lemu rupaku ayu wis kesuwur bokongku semok. Gila, ngerti sik ngono lho. Mergo dek iki salah gek to, Wong. Kayak ora semok. Tak mongi. Begitu Prabowo ini bokongku semek. Neng, lek Mas Sun. Kae iki. Ora kok. Oke, mulut Ora bawah tegese kering. bokong semok ki rak kudune nek garise. Lah iki garise ra kena bembeng kok Lah semok. trayo kena jarik kok iso. Penghinaan. Wes. Pasal 51 sak 3 sak 11 315. Ayo, undang-undang Apa? ITE Renel tak. Wes sasarono wes. Ning kene wes. Sama lek pengen ro sing jelirit engko ning maku bojoku delok. Baleno sing penak jajal. Jajal, ayo jajal. Awakku lemu rupaku ayu wis kesuwur bokongku semok. Mulane yen mlaku kok muni kok. Mangan kluthuk. Ayo, gedang kluthuk diadahi tremos. Pancen jo kluduk cangkeme mrongos. Soro Mana ayo nandur sing kena di pangan. kontol baris gotong royong Nyambut gawe. Anak wis dadi kewajibane supaya anak cerah masa depane. Ora sandang pangan. segerku warasan. Anak ditinggali dunya akeh entek enek ditinggali kepinteran dadi salah Lor kelar kelong kucing gering melang melung. Aku ini sampal gagang enek banyu mili ngetaun parane. Mbok yo Lagu bedae apa? Aja wani-wani karo wong tuwane prasasat wani karo yo painten menek cendela cekap semanten atau tung tak tok ya kok kono nah
Bule, Rene. Apa? Kowe iki tak kandhani apa sih, Kang? Apa, Cak? Anakmu Donti, kok gak teko ndok omah? Iki lulusan sekolah. Sesuk wae pendaftaran sekolah. Ya apa kan kon didik anakmu gak iso. Lah anakku kan wis mari mulai sekolah, golek sekolahan kan pendaftaran anyar. Loh, jare tanggamu anakmu gak tau mulih. Kon entos agak kon niku. Loh, kan yo wis tak kongkon budal maneh lho, wayahe mulai kan kudune wis mulai pancen. Gak mulih-mulih. Lho iki gak mulai-mulai. Gak mulih. Ndok endi? Lho, yo biasanya mbek kumpul karo arek-arek Nok endi? kancane lho. Loh. Lah terus ya apa Pak aku ki sebagai ibunya lho Pak. Kon niku mbiyen tak kandhani anakmu aja sampe gombel ambek arek-arek sing gak kenal. Aku isin rek. Lah jenenge kanca-kancane ya gak maido Pak. Arek-arek cilik ku rumangsane kaya ngono ya kumpul-kumpul Ayo. biasane. Gupron celun. Siapa? Gupron. Pran Anakmu lho jenenge Gupron. Gupron. Ayo. Lakon apa neh? Gupron Mulyana. Ki. Bapakmu ki lho moreng-moreng nyeneni Ki. ibu ae. Gupron, kon iki tekon ndi ae lho, Nak. Bare arek-arek, Mbok. Ya wis ngerti dolen bare arek-arek, tapi kan wayahe mulai ya mulai, Nak. Ya apa maneh, Mbok? Aku kan yo ngetutne arek-arek dolen. Kon totok ndi? Tutuk kono, tutuk kene, tutuk gentak dong. Kon jok guyon kon niku. Gak guyon, Pak. iki anak iki anak kualan. Anak ketek. Kon sing temen lho ditakoni Ayo. bapakmu ki Rene. sing temen. Temen, Pak. Rene, Ya, Pak. pirang-pirang dina kon gak mulih ndok ndi ae. Dolen, Pak. Ojo ngomong dolan-dolen. Pak, sing sabar Pak pancene ya arek cilik lho. Ayo, Kok kaya kon ndok mriku. ya aja kaya ngono iki anake dhewe ilinga lho Pak, anake dhewe lho Pak. Iya masuk kate ya apa ben. Lakraan ndok ndi ben. Kon nek nganti tak seneni minggat, kon tak tengine. Sampai sing sabar aja kaya ngono wis iki gak ono tunggale Pak. Ayo Mas, krucilan. Dolen, Pak. Kon wis tak kandhani sik. Tak kandhani. Ya, Pak. Ojo nok ndi. Dolen. Bapak lagi diangkat dadi kami Ilan. tuwa. Kon wis gawe isin Bapak, Aku dolen, Dek Pak. iki kon mendem ambek Solikin. Gak, Pak. Iya, Gak. Solikin. Anu solikin sing nukokne tok, aku sing Pak, ndendel, wes. Pak. Kon aja ngono. Ojo ngapusi Bapak kon, Ayo, kon Oke. dem-deman. Kon. Atasmu isin apa? Kon jok sini. Bapak iki wis Buku. ndidik kowe ora kurang-kurang. Kowe yo ngono. Wong wedok yo kudune ngandani. Buku, Pak, Ayo, iki, Kowe buku. mendem karo sapa? Mendem karo sapa? Anu Kowe mendem karo sapa? Ayo. Anu, Bapak ora ngandani ngono kuwi. Rumahmu, anu, Pak. Kowe aja melu-melu. Anakmu, Rene. Rene. Anu, Pak. Rumahmu. Atos. Kowe wis tak kandhani pirang-pirang dina to, Pak. Bapak iki lagi stres-strese Ya. mikir anggaran desa. Ya, Lah Pak, kok kowe polah sapolah Aku- ora menane Bapak. Anu ngene Bos, anu Pak Sun izin Pak Sun. Aku tak dadi bapak aku bapak. Piye to kok yo ora trimo Bapak. neh to? Bapak Oh ganti. Ganti anake. Sampe anake. Kowe mbok ya to? So jenenge, Iya, aku so jenenge mau. Gupron. Gupron ya di Gupron. Oh. Aku mau Gupron kuwi aja Gupron kuwi dadi guguk. Awakmu sik rono sik, kowe urung teko. Aku nyo. Ya, aku emang urung teko ya, Bu. Ayo. Ting tung ting tung. Lah kula blendrong to, Bos. Anu melapi cangkemmu. Mak, Loh, anakku. ya apa, Mak? Ya apa rek? Kok gak iso telepon ambek aku ya apa Ya sampean? jenenge wong tuwa iku gak iso Masuk tutul-tutul. lo, Mak. Sampean wis Liyan nang lebrik wayang lho. lah wayang 300-an iki lemu. Gupron. Mak, Teko ndi ae, Nak? aku wis 5 tahun gak petuk sampean, Mak. Ya apa, Mak? Masa pangkah cipokan ya anake. Aku mulai saka Skotlandia, Mama kok sik panggal nom. Sing Aduh. tak kuliahno iku awakmu kaya Iya, Mak. saiki mulai dianakku. Ya apa, Mak? Atiku seneng, Mak. Iki lho druki main sak wengi meteng anu mbokku. Oh, Kangen karo kangen kok anake iso lho. kangen. Mak, Wis ya apa? aku
aku entuk kabar, bapak jare gak tau ndok omah. Iya, Nak. Aku iki mbok tinggal pirang-pirang tahun kon tak kuliahno kaya ngono. Bapakmu gak tau mulih. Iso emek nang warung. Loh, Mendem ae lho, Nak. bapak. Iya wis gak kena dicekel buntute lho, Nak. Duh, Gantine. terus sing biayai aku kuliah sapa, Mak? Yo aku golek pangan dhewe. Masya Allah, Mak. Bapakmu mek turut-turut tok lho, Nak. Mak, Mak. Nangisi malah kaya kenal pot truk. Mak, Ya ampun, Nak. sampean sing meteng aku, sampean sing ngetokno aku. Iya. Kate ya apa-apa nek bapak mulih mungsuhe aku. Ya awakmu sing sabar, Nak. Mamak ning Aku mburiku. gak mek adol-adol gak kaya ngono lho, Nak. Ya Ini. ning makmu iki ancen disia-siakan. Gak tau dikoyoni, Gak tau gak tau dinehi duit. Gak tau mek ditumpah ya, Nak. Man, Sabar lho, Nak. Boleh. sampean gak mesakno ibu ta? Tanya apa masak? Ibu golek duit dhewe. Sampean wong tuwa dadi presiden rumah tangga. Ini Kabarmu ya iso-iso? apa cah? kabar piye? Ibu ora tau mbok kayani meng mbok keloni tok rumangsamu. Apa ibu kuwi gak nelongso atine? Suarane makal. Aku wis gede, Mak. Aku wis gede. Biyen aku cilik gak iso apa-apa. Saiki sampean tak gawe gantiku ning omah. Jebul Kak, ngono kuwi sampean. Anu, laran Mas. Laran. Piye ta, Bos? Iku gelem anu ndasku mentol nang. Lah piye? Apa njaluk apa nek? Ganti peran. Lengsere kau wandel. Lah terus Dadi mboke aku. ya wis, kene. Dadi mboke. Ya. Mesti aman lah iki aku. Lah apa-apa. Ini, Dok, anu, Dok. Cepat. Tutupmu apa ngono lho, Bos? Ini, sing gede. Sik. Ini mbok. Sik. Mbok, nyok. Cekel sitok. Dek, tak andani. Iya, Mas. Awake dhewe ditinggali Bu Rondo. Heeh. Bapak wis mati wis 3 tahun. Iya wis ngerti, Mas. Iki entuk bel saka Linmas, Terus entuk wadulan saka masyarakat. heeh. Mbok iki saiki ben-bengi nglebokne wong lanang. Kok cek kurang ajar ditinggal Aku bapak i- iku mbok kaya ngono. Aku isin, Dek. Masih aku ya iya wong sebagai wong wedok aku paribasane Nah. padha karo mboke. Aku iki diweling bapak, "Le, Tik, jogonen adikmu, jogonen ibumu." Saiki tak jogo ibu malah sepele. Malah saiki sir-siran karo yoga. Kok cike kendele. Nek mbok rene kroyok wong loro, Dik. Ya kampleng ae kok cek Ma- enake. Mati mboke bene. Iya gak apa-apa cek nututi bapak. Ayo. Mbok, Sapa le? sampean mbokku to? Mbok sapa aku Utami. Loh. Kau Tami, mbokku jenenge Sri. Lah iya aku golek istri. Iki wayahe asok mekar ngono lho. Loh. Oh, Dik. Berarti mbok ya dhewe sing gaene marai utang iki, Dik. Yo, Utangnya iki sing gara-gara Utami. Keprok, Dik, keprok. Sik to. Asline aku ki nun sewu. Sih, aku jenengku Sih. Se. Kancane Utami. Sih. Se sinten? Se sinten? Sih, harse. Wah, berarti iki sing nun sewu, Dik. komplotane. Komplotane Kok Utami. sing ngejak mbokku utang-utangan. Saiki mbokku ning ndi? Utami wis ora wani nemoni aku karo adikku. Sampeyan arep ngopo? Aku duduk Loh. sih. Sapa neh? Aku asine bojone Mbah Lurah Mbah Hanam aku asine iki. Wah, luru bojone Mbak Lurah Mbak Ana. Iya, kowe. Dik, tamu, ayo, Dik. Pani Apa, keprun, Mas? keprun, Apa, Mas? keprun ora tak bayar kowe, keprun. Iki berarti wis dhewe keterangane jelas, Dik. Iki lak garwane Mbah Lurah to. Iya no. Pun sakniki njan lunasi, Bu. Njan lunasi. Nggih. Njan lunasi. Loh, lha iki koyo wis tak wehi to. Dereng kok. Urung ya? Dereng. Loh, urung. Dereng. Bojoku ndek bojoku. Kok Dek kok bojomu ning ndi iki lho? Apa arep goleki Mbah Anam apa piye rumangsamu lho kok iso. Loro lho atos mbok keprun ndas iki. Lah ora ya atos iki timbang kuwi kok iso mangsamu. Langsare kok wandele ra tak tok. Lah Loh, tapi kan menjiwai. tak loh, menjiwai. Mas. Ape lho? Kudune Ape to, Pak? Apik lho fragmene. Iki engko nek nganti sukses karo Masun drama rumah tangga dikirim ning Palestina. Iki lho.
Arung rame lu kuwi. Lah ngopo? Tiba kebleresan mercon dasmu. Oh, iso dalem. Ketuk kenangku ki kawesi ndang belekno didelok YouTube kon njaba rapi. Sale dhewe dalang kondang kok wesi. Ngene iki mbok tuku disisihne. Kuwi iki lho paling dingge bakul es tuntung tok Ya mergo iki mbayari kuwi kok. Lah bayar apa mbok utang ping 5 ngono lho. Oh, harus lunas kabeh kok. Ayo, Ini. Ya, nembang. terus ke ya, Dok. Nih, Ya. sing rasane penak. Sampai lek nyanyi tradisional iso. Aku pengen ngrungokne sampean nyanyi modern. Praboe sing apik nyanyi Banyuwangi. Oh iya. Ngono ora kok kulonan. Oke sih Wong ya. bocah kasar kok ngono. Wates ya. Urun Madura dadi sing apik nembang Madura. Wates ya. Madura. Ya apa lagune Madura? A minor Mas Jok. C. Cek karo Madura nggih gamelan apa nggih musik? Nggih, musik. Oh. Iki gamelan ya iso. Lagune apa? Lagune apa? Sik iki lho dirungono sik Pak C. Apal ora? Apal lah. Ya. Mayor. Mayor. Ayo Pak Jenderal. Kopral. Lagune Demi to? Madura Pak Dila apa kok Demi ku? Lah yo Demi pas kulaan gerih ngono dadi. Demi ki ning Madura. Ya. Iki mayor ya Mas? Ya. Nggih. Lek minor. Nah iki lho. Minor iki minor. Oke. Karo Duh angin depagi. Gila, Bos. Yang artinya Piye mau? ini balik. Duh angin depagi. Yang artinya Angin para esok. oh ya, Pe. Salam kerung dari bulan. Yang artinya Salam kangen saka aku. weh, kok yo paham to basa Madura. Salam de Rama benebu. Yang artinya Apa nih? lah mau apa kok iso? Salam juga untuk kamu. Weh, iya mudeng ya. Jugente tretan sadejen. Kangge Lan uga kanggo dulur-dulur kabeh. ape? Api. Iki apa Bener. iki? Kuman Madura. santan Iya, iya. bejeh. Coba biru deh, abang tak tuku sampe aku. Yo, Yuk, sikat. yo. Ayah, Ayo. Durung ya. Ayo Madurono. Nah, Ngapote jek gembeng jadi rengelake mon tak penter nyari napese jek gembeng jadi rengelake mon tak penter nyari napese duh angin Stop. Apik. Ngeten iki lho. Hebatnya budaya Indonesia ngeten. ah Hebat. Jawa ki ngeten iki. Dadi yo kadang-kadang wayang Jiwa Jawa kang kajawi. leres. Wong Sekolah Jawa ki bisa melaksanakan transendensi, Betul. artinya bisa menyesuaikan diri. inggih menika Ora kaya awakmu. lagi nyapa kula perek melu. Lah ya. Kaya kula. loh, wong niku pelengkap kok pripun? Boleh. Apa? wah dia kan bineka tunggal ika Iya, iya. jadi tetap satu jua Juan. Hidupku dan hidupmu itu satu. satu mas jadi kayak kolaborasi antara Madura, Jawa, Itu. Banyuwangi, Sunda sembarang kali bisa Betul, Cik. Betul, Cik. oke Niki urung lek nyanyi lagu Papua. Tapi ya lagu Papua iso. Lagu Papua mek. Sing nyontoni Mas Kluthuk riyen Lagu Papua niku mboten anu akote Kat, anu. katmu. C Mas, C Mas. C. C. Lagu Papua. Mayor. Oke no. Eh, Plak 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 dendeng plak plak dendeng Neng, dendeng neng, Papua. neng, Nusantara neng, yuk neng, Ini Nusantara. neng, neng, neng,
lagunya. Ya. Lagu. Papua. Yuk. Apa Mas? Sik. Kok makor papu-papu piye ta kowe iki? Papon. Lagune ndi? Lagune kan ngene sih Mas, sampe sen iki tembangnya ya. Iya, iya. Mas, men. Lagune enek. Oh iki piye to? Apu se Gogondao. ya Rabbi Salazari Bufensa Pasinina Bagi Base Apu se Gogondao ya Rabbi Salazari Bufensa Pasinina Bagi Base. Nah, iki lagi wirasarane metu. Oh, lagi. Disambung ya. Nggih. Kayak singetan dhewe iki. Oh, iki cayu ya. Ah, iki Papua. Kene, Bro. Papua le. Papua. Prabu kowe rene. Oke, Papua le. siap. Papua le. Wah, mimi sik iya ya. Siap. Pancen cakek kon. Loh, Eh. tak tonyo nih tenan kok. Oke, oke. Bangsane. Nek awakmu ngene gak mungkin. Oh, iya, iya, Nek iya. iki ngene terus gawe OTK Tik. kae HP dalem. Oke. Balekne. no. Oke, Pak. Leh, Jan. Nduk, Leh, balekno le. Dinda. Oke, Mas. Tuk. Dalam. Kono lho, ndak Oh. rusuhi. Oh, Enak cahayu. Sing ngongkon nyekel sapa? Iki putra wayahe Pak Sis. Nggih. Masyaallah. Ketoprak apik apa-apa apik. Masyaallah ya ya ya. Wilujeng dalu Rama. Apik, ya, Om Mas. Klitik, Om Ya, ya, Dok. Ya, Dok. Kluthuk. Ya, Dok. Kok saya bagus-bagus niki makame napa? Aku isuk sak bungkus, sawan sak bungkus, sore sak bungkus. Serundeng. Uler Hongkong. Aku Layakno modelmu kaya Cak Rawa. Iki arep dikaya ngapa mbahe iki rak gurumu. Nggih, Dadi kowe arek kudu ngajeni. nggih. Mas. Aja nganti nyewiyah. Mboten, mboten. Ora Wis terus. lajenane. Wis. Pun. Nggih. Pripun Rama? Ya ngaturne apa karo Majo Klitik tembangi. Oh ngaten, niki duet kali Om Klitik, Om Kluthuk. Oh. Oh nggih, niki napa Anu. lagune Om? Ya digaweke sing sesuai karo kahanan wae ya. Aja Om to Mas bocah Oh, gandeng Mas. Om. Anu ben om ae, aku nek diceluk Mas iki terus kon nukokne pulsa e. Alah. pulsa apa? Pulsa ora tau kisen. Wong kowe dhewe jangan wifi ne tangga-tanggamu. Mangsamu aku ki apa-apa mesti tak golekke kok iso. Sampeyan siswa budaya, Nggih. aku ya siswa budaya. Dadi iki muga-muga tali silaturahmine ora bakal pedet ki gawe tali ning asmara. Oh. Ya. Apa kuwi? Tali asmara. Taline asmara. Lintang asmara to. Lintang asmara. Lintang asmara. Kok ganti-ganti Taline lagu dong asmara. Mas jenengan. Aku Ya, aku pekok. diaturke. Lintang asmara. Wes, contongmu. Bangga ngono ae kok iso. Wodok. Seijik to kowe Mang Mbak Prop. Kene. Malah. Buntut Jejer Masun, ning kupinge Masun langsung langsung. Tak omongi. Awake dhewe iki matur nuwun. Napa? Besok nuwun sewu. Apa lanang tenan sok nek sepuh wis kaya Mbah Di. Ning kene iki mon dimu wong iki. Lah sing iki lho, ni Prabu ini. Ni sok sepuhmu kaya urung. Yo kan Mbah iki lho sing ngagem jilbab apa kae? Ijo. Ijo, kesandinge ki apa kae? Biru. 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 Lho iki lho. oh ngono ya Mas, Bude masa depan ya. Wong ki aja sok sombong saiki sik enom terus Betul. rupa bagus, rupa ayu. Sok nek wis sepuh ya wis ngono kae. Lho guyuwe wis gak gelem ombo. Wonge aku ta to, Mah kulon kenek tangga to. Nggih, Umure 80. nggih. Pak Sun ra mampir, mboten Mbah anu. Iya pancen aku ora kena dikapak-kapakne lho. Kok aja ngenyek karo wong sepuh lho. Berarti sampean kulino ngapak-ngapak nih. Ya kuwi. lambe. Berarti panggah tedas kok iso. Kene Dik, peh. Alah, alhamdulillah. Niki anake Sulis to? Ya, ya. Nggih. Ya wis Ya ngono kuwi. Eh? Murid kuwi ngono-ngono kuwi lho. Iya, ya apik wis. Jenengane termasuk guru besar. Ya. Dagelan biyen kula melu jenengan ya iso gedhe. Ngene-ngene iki ora tak gedhekne apa ya gedhe. Biyen iki kowe lho, lengo niki lengo klentik lepes ning ngene iki lho ngono. Lah iki rambuté biyen lak kaya bago kowe to, Pak? Ya wis, aja delek-elek. Aku dikai lengo kletik mulai dirubung semut lho Mas. Iku aja klasik gue. Katmu sak pira Cak Bagus, coba. Ayu. Lah Oh, sampean seneng sampean ae. ngono. Lho, aku nyontoni lho Saya Le. malah lo pengen nyanyi tok sampean gue. Nek kira-kira ki anggere nek penyanyi nyanyi mbok disiki, wis nyanyi dhewe. Wah, Aku boleh ora nyanyi. susu ya. Sampun to Mas. Lah, kowe sampun tinggi to, apa? Mas. Sabar Mas, Mangsane. sabar. Aku untung-untungane Kediri. Sabar Mas, sabar. Nek Kediri dek iki gelem nusul. Heeh. Lah nyapa Mas?
Tak susul nek Kediri. Lah nyapa? Nusul mergo ora ditanggap dadi ngono. Kok aku nang ngene ora tak tanggap nyapa ngono. Bangsane. Jajal. Wong ayu ngono. Iya, iya. Lah iya ngono maksudke salah. ben genah ngono nadane. Aku kan guru musik. Layakno tobil gawe grup dhewe guru ra betah lho. Wong ayu tresnaku kinarya tamba. Dik, Dalem ngene lho cetok kaya problem banget rene. piye neh? Wong ayu ki ngrangkul maklek ngene lho, ngono kaya Prabu mau. Ya nek sampean ngono ra duwe unggah-ungguh etika Anu, bute ngrangkul. Mas, Kula ya nggawa tatanan kok iso. Sisi dalan iki jan ya haus. Haus. Ngomong. Harus denggelmu kuwi. Ngeten to? Dirangkul ngeten to? Ya kok ngarep no. Peh, mosok Kaya ngene. Prabu ngono. Iya no. Mosok ngene, Pak. Wong ayu bisiki, mane Prabu madhep aku, Pak. Madhep rene, Pak. Wah, sing ngomong sapa? Sing ngomong. anu Sik sapa? lah. Gak setuju aku. Apa? Sing ngomong sapa lek wong ayu ki madhep bisiki. Piye? Bojoku ki madhep malah ngidoni dek iki. Piye jale. Ya pas manggon Pripun, wong pripun? ayu kuwi premer kuwi rene. Wong ayu ngene lho, ngono lho. Peh. Oh, cipika-cipiki. Anu, Oh, Nduk, pripun? sing pas iki dibayangne tok ya. Oh, nggih. Ora usah tenan. Aku dek iki ngono terus turu ning emper, Nduk. Lah kenapa, Mas? Aku saiki wedi kok, Yan. Aja curhat, Ndang. Ora curhat piye? Aku arep budal tanggapan golek katok era enek. Kuwi berarti Bro. tandane kowe tau nyeleweng. Mulane ki nek ndek gawe omah aja nek kamare emper tok jos kuwi lah. Mane gudone wong kondang iki. Kluthuk ki lho ora tau nyeleweng. Lah tahu sapa sing gelem aku ngrai kowe elek. Jujur. Apik. Prinsipmu apik kuwi. Tapi aku udah ngiruh kowe semampir. Lah kok golek ning sampean to, Kek? Sampe lak pesen to golekno sing 80 ngono ta sapa? Ora aku pedhok kowe aku ning jaba e. Sampeyan aja kaya ngono, Pak Dik, kok memfitnah iku kan Lah. sampeyan dhewe sing golek ngono. Aja Nang ndi? ngono, Pak. Terus mampir. Karo kowe. Lah pancen kayak germone iki. Wah, bleset kabeh iki. Dik, jangan didengarkan kata-kata orang yang tidak bermanfaat ya, Dik. Enje. Oh. Kamu udah punya istri belum? Istri? Ya. Anu, udah Hei. punya suami. Tik Ya ampun, Mas Kliti. Iya ya, Mas. suami. Nah, Suami, Dik, Mas. saya udah punya istri, maksudnya ngono. Lah ya ngono. Aneh-aneh ra teges ya. Iya. Gak konsentrasi lo Mas Kliti Ora kene. tau wani. Rene. Lah kok ora? Lho kok kene. Wong kok nyanyi iki konsentrasi kok wong wedok sudah punya istri. Tuk Nyanyi sing pasal tenanan. Kekuatan pasal- karakter tuh beda-beda. pasal Kenapa? 378. Kabeh Tambah seneng. kereng tuh, Mas. Wong kok ya. Oh, wedi aku. Pripun? Ya apa kok kono neh lho. Padake. Wong ayu tresna ku kinarya tamba. Tuk Tres mu. Duduku mu. lah yo ku Mu, Mas. Mu. wong ayu tresna mu kinarya tamba susatro ning batenku Wong bagus antar rasa hatimu tresnaku Ya ampun. Mas Kluduk. dalam Sampeyan ngene iki lho, Droken. Berkarismatik gandeng wong wedok romane oleh. Sampeyan aku kok gak Roman lolos? oleh. Mbak Prop, sama ndak tekon aku? Apa? Arep nang ndi? Ngene. ngene Arep ning ndi Mbak Ayu? Badhe ngeteraken suami kula suntik, Mbak. Suntik mati maksudnya. Kaya ngene lho romane. Sampeyan apa kok gak los kaya Mas ngono? bagus. Heh? kena kencing paling suwi bojo biadab kayaknya ya Kowe iki yo. Mas Kluduk. Daden ale. Mas Ya, Kluduk. daden no. Sik, Pak Dik, Iya. kita klarifikasi Iya. Mas Kluduk. ah Aku mang nak ngomong pen romane kan jo. apik ya ya Lah kan antara saudara kan paling enggak Iya, iki loh. akehku kan podo. Lah lha apa kok sampean kok gak los Mas Kritik? Tak los nih. Mbok losno. Iya. Jajal ayo. Titenono kon sesuk atik ndek story atik nesu-nesu. itu apa ini tuh? Bapak nene. tak video Video. Tuk. Kowe tak idoni cengelmu lho kowe. Video tanpa izin kena pasal Nah. 391. Pasalnya, Mas. 200.000.
Kira bojomu kaya ngene iki lho. Iya. Ndang kirim no. Los, ayo Ayo Mas. lho kowe. Dek, kita harus totalitas. Nggih. Saman kok gak oleh lawang lho, Mas. Ora pancen omahku ra nek lawange. Oh, gak oleh. Senajan ngaru ngibanyu segara tresnaku. Kok pakai mbok video ae. Tik, Tos nek kowe. tik. Film piling iki. Film ki. Penganiayaan. Weh, Kena pasar neh lho. Iki sisi dalan nak biacok gegere lho. Ya, langsung. Senajan ngaru ngibanyu segara tresnaku ra bakal sirna. Senadyan nyoba oncat syukurku wis tresno Gitu, Mandala. Ya. Kayak Totalitas, Mas. Kayak- Totalitas. kayak film India. Mbok ubun ngene munggah seteng. Mak berebel. Ambune piye? Ambune. Teh enak ya apa? Kaya apa, Mas? Kayak apa, Mas? Tape bosok. Aku mau midek tape kok pancen. Yo, Guyumu sing sopan ngono lho. Apa oleh gak sopan Gitu, Mas. asalne. Robong guyune ya Betari Durga. pancen tak ece kok, pancen tak ece kok. Heeh. Dadi aku nek roman, tak obongne kaya India. Kayak India. Wis tak. Ngendikan jan. Alah pulang sik lah. Bah, Reno, bah. Mbak Probo, Mbak Probo. Reno sik, Reno, jajal. Apa Nek iki iso mau nek kaya karo apa? Kaya Probo? tape ta. Bah, Reno, bah. Senadyan nyoba oncat sakaraga yen tresno ra bisa dipisah. Piye nek iki piye? Ya apa Mas? Wes sambel jelas iki. Piye iki? Tempe bosok. Porno. Wes meneng Piye? ngono, wis meneng ae. Iki Heeh, awakmu ngene oleh. terus. Wis ngono wae, awakmu oleh endorse pabrik susu. Iki sikilku jengat piye, Mas? Lah aja meneh kok sikilmu. Iki yen sing jengat liyane iki ya iki. Asik. Mas, iki ibaratnya sik jam 1 lho. Nggih. Nggih. Nah, Soalnya wiwiti kan jam 10. Nggih. Nduk, jam 2 lho, Mas. jam Jam 2. ora. Bablas goro-goro maksudnya. mesti iki kok. Karuan iki langsung diganti Petro ae. Kowe nyudik aku tak tabuk ngene ku. Iki lho padhe wayange maksude. Ora iso diganti Petruk. Lekase kan jam 10. Hmm. Lekase kan jam 10. Derek. Berarti iki ibaratnya jam 1. Nggih. Kok tak sampluki ora manut. Mas, Los. orang itu jangan bosen-bosen berbagi kebahagiaan. Ah, Jangan ngono lho. bosen-bosen berbagi kebaikan. Ah, Waktu itu bisa kita lihat, tapi kebahagiaan belum tentu kita bisa melihat. Oh. Ini loh. Mulane wes los, jam 3 ora apa-apa aman aku. Kene Mas. Terus. Nduk, Yo. Jeki. Jackie Chan. Oh. Iki jenenge Jeki Narosa. Oh, Jackie sinten Chan. Jackie. Jeki Narosa. Oh iki lagune Jackie. Ngek-ngek ngono. Cak ngene. Mas iki kok jak solah ya iso. Oke, jam Wah bisa. wis tak latih koreografi Siap, siap. kok. Wah. Jackie iki Iki bocah sindene rata-rata dhuwure 174. wah, Pancen Masun menika sindene rata-rata kudu dur-dur. mergo isuk ben iki bar nyindan iki dadi pemain basket. Oh no. Apa? Wah, masyaallah. Yo dur-dur tenan ya, An. Iki anu kita Indo Ya iki padha ta awakmu dhuwure. Sami. Kita kok turun. Samen Jan solah. weh kok kula, mbok Mas kula Ora genti. kaya kuwi mang lho apik. Weh, ya. Kayak turunan Pripun, Arab. Mas? Minor, Bos. Minor. Manjal Jek. CTT, Bos. Bos. CTT cis tipis-tipis. Tak pikir cocok. Tresno iki dudu wong dolanan kabeh mau amer kanan sing tak jaluk lakune ngene Dik terene kaya anu. Oh, berarti ya. Nah, oke ya kene. Ya rene. Mas. Apik. Nah. Sing tak jaluk. Yuk satu. J.
ro, lu, munyer. sip. Oh, Iya. Amung, lho kowe bablasan geblak kene to. Amung kesabaran mugi Gusti Wah, berat ya. paring kesempatan. Itu kari bojone nek ngomong ngene iki. Api ya, Ampun. api ya Dek ya. Anu, Romantis. si Bos Style YouTube siapa tadi iki? Gitu. YouTube kita. YouTube channel Jawa Nisi. Mangsamu kok iso sampe Dik. Mong Mong ngadem matiku Stop, Pak entek. ben aku ra layu Ati wis tuwek. yen tanggung jawab Sip, jangkrik. ku kowe iki jan wong. Asine ora tibare mbok tibakne. Wis tiba wis mbok ngene. Selku ki romantis tak. Alah mbok tibakne kuwi ngene. Kesempatan. Ngawur rek. Aku biyen tukang ngono kuwi ya. Ngene iki lho, ilmune masul biyen. Gayane naring tak tiba. Plok asline kuat wis tibane. Plok wis tiba. Ya ora iso ngawur rek. Ora nduk jajal. Datek lagune kuwi, Mas. Nggih. Sik, Aleh, Iya. berarti karo aku. koreografi. Sik to manut iki lho sing sutradarane kene kok iso. Aku lho sutradara. Aku tiba. Kowe rene sing nekakne aku. Nah, Tak sampluke pisan ning kono. bengi iki aja ganggu gawe kok iso. Aja sembrono kowe ora. Wis padha ilmune. Masun ki lagi. Ya. Aku ora pentas ning Boyolangu mulane wis suwi. Ya ya ya. Ngerti kowe? Entas. Panjen ya wis muridé sing dijak murid. Mong mong ngadem atiku ben aku ra layu Weh, berat iki. Kedanan nih karo iki. yen tanggung jawabmu Oh. iku palsu Aduh, Mas Gondrong. Gini yo. Lah kok sindenmu nyekel kene Mas Gondrong? Oh, Anu ngetok Dik, ngetok. tak tambahi. Alah, ngene. Kelas nyekel kene lho. Loh, kok rene? Oh, tetene. Kuwi ilmune iki biyen ngono kuwi. Loh, loh, kok. Kowe tengel. Asli sing gawe kisah kae lho, asli. Wis ilmune mudhun. Mas Gondrong ki maunya ekspresi dan lagu, ngono lho. Ngono. Dalam. Lagi ya ta. Sik. Dalam Mas. Samu. Menjani ya. Dalam Mas. Dek kena hipnotis wi, asli. Kena hipnotisnya Mas Gondrong. Sik, Bos. Jak. Ya apa, Bos? Apa? Lha tak kono sik. Lha tak gundulmu kuwi. Lah nyapa? Jari ambune powong kuwi ramu. Lah trabar kok Kediri ra diunggah. Sini, huk ini lah. Datekne ya, Mas. Ditomek. Maka, ya. Lagune apa? Cinta tak terpisahkan coba. Ndak, lagune Dewa Tresno. Oh, ya nggih. Ya. Ya nggih. Tok. Beh. Wis iso. Piye to, Bos? Kadung di latihan iki. Rale cinta tak terpisahkan lho Pak Den iki wau. Manu to sing ngejak. Iya, iya, iya. yo. He, bocah iki tak setrum. Iya, iya, iya. Oh, kowe iki ora paham iki. Ya sepurane timbang nek He, pasal. kowe anak buahku. Ah. Ya iya bos, iya bos. Ade mek linggo ngene iku salah kok kono kaya numpak kol ning Bandung campur. Dek, do dewa. Do dewa. Dewa Tresno.